Guys, iki aku gawe plenum OD telu loro. Nah, OD telu loro. Ya, iki lubangnya 8. Jero gede iki. Tak gedekne ya jero nih. Panjangnya 7. Itu iku bodine tok. Terus extensione OD 22 sesuai ambek bawaane. Cuma iki panjangnya tak gawe piro ya? 8. 8,5. Iki jerone tak krowok. Nah, iki jerone iku tak krowok dadi 13 mili guys iki jerone. Terus sesuai ambek pire iku gawe OD 10 kita gawe 10,5. Kulubange teko ngarep 8. Nah, sepengen gede ya neng. Iki OD 38 panjangnya 10 cm. Teko kene tok. Teko bodine tok 10 cm. Guys, dipasang neng unite. Ya, tak cukup esok ya unite. Guys, unite black end 88. Kita cepoti mau masang iki tak wae perlu mas. Iki set ngono tok ae, enggak usah nemen sampai gawe kunci. Iki pokoknya nemplek sile wis enggak bocor. Iki piring gawe warna biru muda. Kabeh diweki pelumas yo guys. Ngen drat-drate gres sakjane. Ben amet. Nah, enggak usah suwet banget. Pokoknya silin nempel wis gak bocor. Tabunge nganggo DWM Taiwan. Iki 47 liter timpat regule kena don modif. Set cukup ngono tok. Gak usah sampai nih kunci. Nah, posisine V kan penak nak ngisi karo ndelok manone. Ini hand gripe. Nah, kuncine mung 3. Tidak ini ambek iki loro samping. Ya guys. Cakep. Tinggal ngisi angin guys. Pantes. OP ini tinggal 2.000 cukup. Aman. Yes. Tinggal isi. Siap kirim.